Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sederek Pengadilan Agami Indramayu. Seniki kula badhe ngebahas punapa mawon hak-hak tiang istri kalian pecil sesampune pegatan teng Pengadilan Agami Indramayu. Sampun uning boten. Ing dalem perkawis pegatan, tiang istri kalian pecil gadah hak ingkang sampun dipun atur ing dalem perundang-undangan. Pegataniku dipun bagi dados kali jenis. Di antawisipun pegat gugat, yaniku pegatan ingkang dipun ajuaken saking tiang istri. Pegat talak, yaiku pegatan ingkang dipun ajuaken saking tiang jaler. Selajengipun iki, ingkang dados dasar hukum kangge hak-hak tiang istri kalian pecil sesampune pegatan di antawisipun, setunggal, pasal 1 dasa sanga kompilasi hukum Islam. Kaping kali, serat edaran Mahkamah Agung nomor 3 tahun kaliewu wolulas kalian serat edaran Mahkamah Agung nomor 3 tahun kaliewu gangsal welas bab pemberlakuan rumusan hasil rapat pleno Kamar Mahkamah Agung kangge pedoman lampahan tugas kangge pengadilan. Kaping 3, Peraturan Mahkamah Agung nomor 3 tahun kaliewu pitulas bab pedoman mengadili perkawis tiang istri ngadep kalian hukum. Kaping sekawan, Peraturan Mahkamah Agung nomor 7 tahun kaliewu gangsal welas bab organisasi kalian tata damel kepaniteraan kalian kesekretariatan peradilan. Kaping gangsal, Serat Direktur Jenderal Badan Peradilan Agami nomor 1902 DJA HK 006/2022 tanggal 18 Juni 2022 bab jaminan pemenuhan hak-hak tiang istri kalian jaler sesampuni pegatan. Hak-hak tiang istri yaniku, setunggal nafkah idah inggih punika nafkah ingkang dipun sukani saking suami dateng istri salami ngelampahi waktos idah. Kaping kalih mut'ah inggih punika kenang-kenangan saking mantan suami sepertos yatra atanapi barang. Kaping tigo, nafkah madya utawi nafkah rumiyin sepertos nafkah ingkang dipun sukani menawi salami perkawinan kesebat suami boten nyukani nafkah. Kaping sekawan, maskan kalian kiswah yakniku papan genah rasukan salami waktus idah. Kaping gangsal, mahar ingkang terhutang saking mantan suami. Kaping nenem, nggih punika biaya pemeliharaan pecil dipun andap hak asu istri kali usia dipun andap 21 tahun. Hak pecil yaniku, saben pecil gadah hak angsal pendidikan lan pemeliharaan. Kesarasan nggih fisik utawi mental, griya lan lingkungan papan manggen ingkang sae, curahan welas asih saking kaping kali tiang sepuhipun, hak angge kepanggih bapa lan ibunipun pasca perceraian, sedaya biaya kegesangan pecil dados tanggung jawab bapa lan ibunipun. Selajengipun pripun sih cara angsal hak-hak kasebat? Kangge istri ingkang ngajengaken gugat pegatan angsal dipun lampahaken kalian, cara nyantumaken tuntutan hak-hak istri lan pecil lebet serat gugatan kalian rencangan pos bakum utawi damel piyambak nglangkungi aplikasi gugatan mandiri.
lan sampun kesupen kangge ngajengaken bukti-bukti bab pendamelan lan penghasilan mantan suami lebeting persidangan. Kangge istri ingkang dipuntolak dening suami, saged angsal hak kalian cara ngajengaken tuntutan wangsul wanci agenda wangsulan lebeting persidangan. Menawi tuntutan utawi rekonvensi dipun kabulaken dening majelis hakim nanging mantan suami sampean boten nglampahaken amar putusan pengadilan, mila sampean angsal nglampahaken kalian cara dados puniki. Setunggal, ngrawuhi papan nyambut damel mantan suami sampean, kalian bekta putusan pengadilan lan berkonsultasi kalian pimpinan mantan suami supados pembayaran nafkah pecil kasebat angsal dipun lampahaken kalian dibayar langsung dateng pemegang hak asuh pecil. Kaping kali, ngajengaken panyuwun eksekusi dateng pengadilan agami utawa mahkamah syariah. Pramila kangge terwujudipun jaminan perlindungan hak estri lan pecil pasca pegatan, estri kedah dados pihak ingkang aktif kangge ngajengaken gigatan lan mestekaken kejangkepan data utawi informasi ingkang dipun betahaken. Kaum istri sampun ajrih, nagari jamin sami wonten raih hukum. Wartakaken aspirasi perjuangaken hak sampean. Kangge informasi langkung lajeng angsal menghubungi call center lan sosial media kula utawi angsal dugi langsung dateng kantor pengadilan agami Indramayu. Mekaten lan informasi ingkang angsal kula aturaken kalawau, mugi-mugi manfaat kangge kula lan panjenengan sami, matur suwun.